Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wa sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hayyin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami sareng-sareng nampi pinten-pinten kanugrahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh ngempawang teng majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan dari akan pengawasan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sesarengan ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan lan rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa 'azizan fi 'uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hassanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman gangsal juz kalih baris kaping 17 saking Injil. Rubbama taqala riya'u 'alaika min haitsu la yanzurul khalqu ilaika. Rubbama taqala sering-sering mancing mlebu apa arya'u riya' 'alaika ing atase sira. Min haitsu layang dulu saking sekirane ora ningali sapa al-khalqu makhluk ilaika maring sira.
tempatnya umum. Sering-sering riya itu masuk di dalam hatimu, sementara tidak ada satu makhluk pun yang melihatmu. Itu sering terjadi. Termasuk hubungannya kali soal melok-melok nafsu ini. Melok-melok nafsu. Saya uang pengen resik kon riak gitu, termasuk bener muangel. Wong kepengin ora riak ngono kadang-kadang jadi riak. Pengen ora riak ini kan jadi orang ngakoni nek ndek iki menungso sing tukang riak. Nah, iki melu gandengane malih sapa wong sing rumangsa tawadhu berarti wong takabur. Rumangsa iso tawadhu. Kabeh nek sing tawadhu kaya aku ngene iki berarti takabur kuwi kan. Bantu wong liya ora iso tawadhu. Nggih ngoten niku molak-walik ati niku ngoten niku. Sering kali ngrungokne ukara niku sajane ngalih makna, tapi atine sing nganggo makna sing lawas. Rumangsane ndek elek mlebu ning lafal ikhlas niku rumangsane ikhlas iku cek maknane ikhlas. Padahal nek ndek muni makna ikhlas iku wis ilang mergo ndek wis kebingungan ya. Ngoten niku kan sering terjadi. Jadi wong ngolak-ngalik ati kok isih nganggo ukara-ukara sing namung sebatas sebab akibat sing dipahami akal wagah tanpa enten keyakinan sing mendalam terhadap kemampuanipun Allah terhadap kehidupan itu gampang kapusan lah. Termasuk oleh kurungane ukara sing dagik-dagik manunggaling kawula Gusti pokoknya. Nah istilah manunggaling kawula Gusti niku nggih bisa benar bisa salah. Ya gari sapa sing ngombe. Ya manunggaling kawula Gusti niku lah istilah kawula lan Gusti wis manunggal berarti ora ana kawula sing ana Gusti tok kan ngoten. Hah? Sakjane ngoten dadi. Lah tapi sing kata-kata niku kata-kata kawula itu sik dinggo terus. Nalika wis muni manunggaling kawula Gusti njur dimaknani aku wis manunggal karo Gusti. Nah bar wis. Nalika muni ngoten niku berarti lafal kawula Gusti sing kawula niku asale nalika ora urung manunggal kawula tak nggo lek wis manunggal kudune aku gak melok nganggo ben dinggo Gusti dhewe aku gak melu-melu aku wis ilang. Lho jenenge ilang kan berarti wis ora kawula sing kawula sapa ya Allah dhewe. Lho ya mari Allah dhewe Gusti lan kawula ya Allah kuwi ora kok aku manunggal karo Allah lho keliru neh. Ngoten lho nggih. Ora kok aku karo Allah dadi siji manggon manunggal ora. Nalika manunggal sampai kata kawula lan kata Gusti kuwi gak dienggo sapa-sapa kejaba dienggo Allah dhewe. Liyane Allah ora oleh nganggo kata-kata kuwi. Berarti aku nalika posisi ngono aku gak melok dadi kawula. Dadi apa ya ora kawula wis ilang. Mergo sandangan kawula wis dipundhut karo Allah dhewe. Sing dadi kawula ya Allah, sing dadi Gusti ya Allah, sing manunggal ya Allah. Qul huwallahu ahad. Ngoten. Manunggaling kawula Gusti. Iki lek cara konsep niki lho nggih. Dadi ini ana sing duwe konsep liyane soal konsep mawon nggih. Monggo. Salah bener niku kan mboten sak niki. Salah bener kan bingung. Tapi lek ndelok konsep Al-Qur'an qul huwallahu ahad niku ya Allah iku Allah, ahad iku ahad, huwa niku ya Allah. Lek ndelok niku berarti kan liyane Allah ora. Pun. Masuk datang soal ukara-ukara niku termasuk ukara kata riya niku. Nalika riya niku dimaknani ora konangan wong. Ngoten. Nalika riya iki sing dimaknani ora konangan wong berarti anggere konangan dadi riya. Nalika ikhlas iku dimaknani anggere ora konangan wong mek Allah tok sing delok. Maknane ikhlas niku dimaknani ngoten.
Iku berarti anggere gak enek sing delok ya wis ikhlas. Nek manane ngoten lho nggih. Jadi ikhlas kuwi apa to? Ikhlas kuwi anggere ora didelok wong, ibadah dhewean ora enek sing roh, ora enek wong roh, iku jenenge ibadah ikhlas. Nek niku sing dienggo pedoman, maka akal jawab walike. Maka nek konangan wong riya. Ngira nek konangan wong dadi riya. Ben ora riya tak gak konangan wong. Ini ngoten to nggih. Padahal ikhlas itu mboten namung gak konangan wong. Wong ikhlas iku maknane memurnikan batas yang jelas. Batas antarane kawula karo pangeran karo bendoro itu dibatasi sing jelas. Sampai soal nunut perintah men ora oleh. Nunut ngongkon ora oleh. Kaya sing iki riyen pun ngombe iku sakjane perintahe sapa? Perintahe Allah. Lah kowe aja melu-melu merintah. Ben ngombe iku murni perintahe Allah, aja melu-melu merintah. Lha niku ikhlas tenan lah. Nek ngono berarti wong ora ikhlas kuwi masih gak konangan wong ya iso gak ikhlas. Lho bolak-balik. Saman dhewean mangan kelemah-kelemut ora nek kan terus sampean gak maca bismillah rumangsane ora nek wong delok. Sampean terlali nek bisa Allah delok berarti ora ikhlas mangan ngono. Lha nah, mulane nggih cobae ngolah kalih ati niku asik. Dhewean apa iso perang dhewe. Iya, niku. On. Riyaul abdi. Niki bicara soal riya. Jadi rumus awalnya seringkali riya itu masuk di dalam hatimu, sementara tidak ada satu makhluk pun yang melihatmu. Niku rumusnya. Saat ini penjelasannya tersendiri. Riyaul abdi utawi riyae kawula. Sing dimaksud riya niku napa? Riyaul abdi utawi riyae kawula bil amali kelawan ngamal. Haitu yakunu sekirane ana sapa kawula iku bimaran kelawan dadi pandangan, dadi sasaran penglihatan minan nasi saking menungso iku zahirun wis pertela. Wong dipandung wong terus nafsu ngrayah melok memanfaatkan pandangannya wong terhadap dirinya ketika ngamal. Jur nafsu ini melok-melok bangga, melok seneng. Jur akhirnya harapan-harapan muncul dari pandangan itu riya yang jelas. Itu zahirun wis jelas wis pertela anggo wong roh lek ngono iku riya. Tegese pandangan orang itu menjadi pendorong awal dia mau berangkat. Niku jenenge riya sing jelas. Layak tadi ora butuh apa riya sing model ngono iku, ora butuh ila amaratin maring tetenger alaji ing atase riya. Riya sing model ngono kuwi wis gak perlu digolek tengere wong wis dengah. Nah, sing wangel niku lak niku wariyau utawi riyae kawula diamali kelawan ngamale kawula. Kaitu layaro ing dalem dinggon layaro ora ningali ing kawula sapa sing ora ningali akadun wong siji. Ana riya terhadap amal, memamerkan amal, tapi tidak ada satupun yang melihat. Gitu. Memamerkan amal kok tidak ada satupun yang melihat. Iku amrun khofiyun perkara kang samar. Layu roku kang ora bisa ditingali. Apa amrun khofiyun mangkil labil amarat. Kejaba kelawan pura-pura indikasi-indikasi, tetenger-tetenger, wal alamat lan pura-pura tondo-tondo. Lan tondone bisa nyelempit samar-samar. Bal huwa balik utawi riya sing ora didelok wong
iku akfa luwe samar minta pipi namli pinjaman saking gremete semut. Samar banget. Nah, contohnya apa? Ini contohnya. Termasuk apa? Tengere riak kopi. Riak sing samar sing ora didelok wong di antarane tetangga-tanggane napa amin amaroti. Paniku setengah saking tetengere si riak kopi. Anyal tamisa utawi ento nupreh sapa kawula dikolbi kelawan atine kawula mang sing nyupreh atine nyupreh apa nyupreh tau kira nasi ing oleh ngagungna menungso ngurmatine menungso lahu maring abet wa ta'zimaulan oleh ngagungaken abet wa ta'zimaulan oleh disiaken abet bil mahafili dalam pira-pira haflah resepsi wal majalis lan pira-pira majelis urung enek wong ero blas ora enek wong ero dhek isih ning dalan wis contone kaya kula ngene iki lah kula niku sik pipis nang masjid endi ning jero jeding dhewean siap-siap arep ngleboni arena pengajian sing ndang kula. Kalau bisanya sok ngepas sama masjid undi, ngoten sholat dhisik. Lah niku masjid kan wis kancing. Pun boten enten wong, bisane jam 8 pokoknya. Masjid niku mun sepi gak ana wong kan gak ana wong ero, lah niku kula. Ya. Nang jeding diwi kali pipis niku lho, ati kula niku iso ngrentek. Wah, ngene iki enek banser sing ngonani ngono ya tepak. Kawal diprit-prit ya dia teko ngono tepak niku jenenge dhewean ning jeding ning wis riak. Ndak ngarep-arep didelok wong, ngarep-arep didelok banser. Niku jenenge wis teko dhisik to. Lho napa sakit dosa? Musik masuk riak niku golek pandangan. Dikata-kata ro'a ya ru'yatan wariyaan. Golek pandangan. Ya senajan sih digoleki gak ketemu, tapi harus golek. Gitu? Wis golek. Cari perhatian iki jenenge riya. Sing mestine sing dibutuhno perhatiane Allah, tapi kok butuh perhatiane liyane Allah niku lho namine riya. Ya senajan sing mbok goleki ora ketemu, tapi lak wis golek. Maknane kowe wis ngingkur saka pandangane Gusti Allah. Jangan ayo cukup mulya to. Nisbate asale wong pengangguran. Karo Gusti Allah wis diangkat derajatmu saiki mlaku budal ibadah arep nekane ngaji. Itu dipandang Allah dan malaikat sak langit wis nyawang kowe lek kowe dadi wong mulya senajan bentukmu wong pipis ning jeding tapi lak pipismu dalam rangka nyebar ilmu. Ilmu iki ilmune Allah. Lha lek mulya banget to. Lan pun wis disoting malaikat. Siara langsung nih langit ngono iku lho ana ngarep budal pikir iku lho arep ana wong budal ngaji. Mesti kan cukup terkenal lho. Lha kok kurang terkenal sik butuh didelok banter nek wong sakol ngene terus. Dadi lha wis ngremehno Gusti Allah. Sing dadi soal ngremehno sotingane Gusti Allah. Niku wong riya. Lho angel lho ya, tapi lek wis diomongne ngeten kan minimal tahu krungu ngono kan ya. Minimal ngoten lah soal angel kok gampang niku ya. Bali teng ditulis lah minimal tahu enten keterangan ngeten insyaallah kan iso luwih hati-hati. Niku. Wa musaraatihim wa musaraatahum lan nuprih ing oleh kegancangan menungso. Gancangan ila kodo ikawa iji ngatasi nuruti biro-biro kebutuhane abot dewean padahal tapi ini ngati wis golek-golek. Wah itu matur aku ning ngono kok jaluk apa mesti gampang dituruti wong. Aku tak jaluk anu ae. Tak jaluk ikan jahe wae. Alah paling tak sindir dulu podium ngono ae panikane kejandapan gawe ikan jahe. Marem. Oh jadi
kowe nglungguhi kursi ngelmu kuwi mung sekedar arep golek udan jahe ngono kuwi. Melasor neh. Wa idza qassara ahaduhum fi haqqihi alladhi yastahiquhu inda nafsihi istab'ada minhu dzalika wastankarahu. Wa idza qassara tekalane nganggap ngapa nyendek niku tegese nggawe pas-pasan. Wa idza qassara tekalane ngepasno sapa ahadun salah sijine menungso fi haqqihi ing dalem hak kebutuhane sing ngabet aladzikang yastahiqu kang haki sapa ngabet ing ladzi inda nafsi ana sandinge awak dhewe ladzi mang ana sandinge ahad istab'ada mengko nganggep adoh wong kuwi berarti wong adoh minusake abet istab'ada mengko nganggep adoh saka kaapian saka kawula minusake ahad dalika ing mengkono-mengkono oleh ngendhek wastangkara lan ngingkari sapa abet ing zalik iki sing ngene lho Duh kiai kiai nek teko ning gone lingkungan panitia niku lak ya padha-padha tamu. Nggih, padha-padha tamu. Kiai sing mau itu ya tamu, kiai sing lingkungan kono rawuh ning kono ya tamu. Lah, delalah karo panitia kuwi mergo digawe adil. Nah, padha-padha tamu jenenge hake tamu dihormati dipitarakno ya wis. Wong kabeh kono-kono ya wis akuat ya ini kan kayak akuat jenenge lak wis dikei hak. Hak yang diperlukan untuk hormat sudah diberi, tapi hanya itu, tidak ada kelebihan. Ngono kuwi wis mengkerati menganggap wah orang-orang ini jauh dari pengertian akhlakul karimah. Ngono kesimpulannya dia lho nyimpulno ngono dhewe. Ya ora ngomong tapi mbak panitia iki ora tepat. Nah kuwi kiai terkenal, pajak nembek wong-wong aku apa dhewe kudu ora ya gelas gede ngono ae padahal dikusupi gelas gede ora dintekno lho kan. Dia mengingkari itu dalam hati. Gak tepat. Kudune kudu enek tengere to. Lah aku iki kiai sing arep mong indo lek ngomong kuwi kan kok tak mayudo iki. Kan mulia aku lah kok gelas padha lah ya. Iya lho. Nah diriku nek sampai terjadi ngoten senajan wong liya gak roh lan sampai gak ngomong. Kan betul itu orang itu mau ikut jero hati. Itu namanya sudah riya. Karena kamu meminta perhatian kepada selain Allah. Wa yajidulan nemu sapa si Ka'abah nemu tafriqahu tafarruqahu sing oleh mbedakno abet baina ikromihi antarane oleh mulyakno abet wa ikromi wulihi lan mulyakno liyane abet wa ihanatihi lan oleh ngasoraken abet wa ihanati siwahu lan oleh ngasoraken liyane abet. Loh, dan sampai dia ini minta di dalam hati. Di dalam hatinya kukul permintaan ya jitu tafriqahu. Minta tukul permintaan yang dalam hati, hendaknya saya itu dibijakan. Sama-sama mulia, dia itu yang mulia, itu yang mulia, tapi aku itu juga luweh mulia. Lek anggap podo ino, ibarat itu mau rotok sing lingkungan kono. Nek sing ino kudu enek sing beda. Sing kono sing ino aku sing mulia. Sing liya kudu dinakno, aku sing dimulyakno. Loh, tuntutan begitu dalam hati itu bisa tumbuh setiap saat walaupun orang lain tidak tahu. Lan sakjane ya dimpet, ora diomong nih. Tapi ning jero ati wis duwe rasa ngono kuwi iku jenenge wis riya. Hatta rubama yalharu sehingga kadang-kadang perteo. Sapa ba'du sukhfa'il ukul yudhiru sehingga kadang-kadang mertewakan sapa ba'du sukhfa'il ukuli sebagai wong kang budel akale. Mertewakna dalika ing mengkono-mengkono rasane ati dipertewakna ala alsinati ing atase lesane ba'du sukhfa'il ukul.
Lho sampai wong sing nuwun sewu mergo akale bundel niku wae sampai metu omongan. Wong-wong iki piye lho? Ngurmati kiai kok ora iso. Ya ngoten gayane niku diseneni wong-wong piye iki kaya dikai kunjulan sing kokro ngono. Maknane ndeke ben dimulyakno luwih dhuwur. Besok-besok niku sakit ngoten model ribon ta. Nggih. Kaya diganti gelasnya sing apik ngono. Ya ayo sepuh-sepuh terus dikoe gelas ngono ae. Padahal dhek di antara lingkungan kono sing luwih mulya timbang liyane. Maknane apa? Lah aku yo kudu mbok luwih gedhe timbang kuwi lho, ngono lho. Niku diwenten niku. Nah, upaya tawaduna malah anak itu modelnya sampai ngancam lah kowe gak iso ngurmati kiaimu, gak iso ngurmati gurumu, gak manfaat ini. Ancamannya betul. Upaya tawaduna moko bajul ngancam sapa sakwaul ukul man ing santri ing umat kosoro kang nyendek sapa man fi haqqi dalam hakiman ba'dul sufail ukul bimu ajaratillahi kelawan ancaman oleh gigi Gusti Allah lahu maring ba'dul sufail ukul buku gigi bil ukubati kelawan siksaan. Lek sampai kowe gak gelem ngurmati kiaimu, gak gelem ngurmati aku kok jawane ngono cuma biasane ra ngomong aku. Lek kowe sampai ra iso ngurmati kiaimu, kualat. Kalau contohnya, wah ditutur contohnya, iko asale penake ra karuan. Lapa kok saiki bangkrut? Mergo tau ditamoni kiai, ndek kan ngeten. Mulane nek kowe kepengin penak urip, mulai ditamoni kiai iki sing hormat, sampai mentolo muni ngono. Rumah sane muni ngono kuwi apik lah, nek diuber tenan ya iso lho berkilah. Lah aku kan dicek. Ngono kan dicek. Lha pancen dicek nyapa kok mek kowe tok sing mbok senengi. Nek enek wong liya ngurmati kiai liya kok kowe jengkel. Lha pancen ya kudu dicek kan kudu kabeh kiai tenan kudu disikapi gitu. Dan seluruh muridmu juga kamu suruh untuk menghormati kiai-kiai yang lain. Mengapa kok yang kiaimu, muridmu mbok suruh menghormati kamu seperti itu, tapi kalau santrimu menghormati kiai lain kok kamu jengkel? Nah, itu pertanyaan-pertanyaan mendasar yang kudu diungkap setiap saat supaya kita lebih hati-hati. Wa anna Allah ta'ala Lansa teman Allah Ta'ala iku layak da'uhum ora bakal ninggal sapa Allah Ta'ala hum ing ba'du sufail ukul. Dia ngaku-ngaku wong kaya aku ini gak tau ditinggal Gusti Allah, diperhatekno Gusti Allah terus. Soalnya aku wong alim. Wong alim iki dijumakno bumi langit sak isine. Lah mosok kowe gak pengen terlibat dijumakno pisan. Wah, padahal maknane apa? Aku iki mulyakno. Maknane ngono. Katayan tasiro sehingga mesti bilani sapa Allah. Lahum maring ba'du sufail ukul wa ya'khudulan ngalap sapa Allah bitakrihim kelawan labete bitakrihim kelawan tindak lakune si ba'du sufail ukul. Faida wajada mongko tekawane nemu sapa abdu kawula hadhil amarat ing iki pira-pira tengere riya minafsi saking nafsune abad palaya alam mongko becik ngerti ya sapa abad annahu satemene abad iku murain wong sing riya wong sing golek perhatian bi amalihi kelawan ngamale abad wa in akhfa senajan nyamaraken sapa si abad ing riyae iman disamarnokan ayunin nasi saking pandangane menungso walaupun dia berusaha menutupinya tidak dipandang orang, malah kadang-kadang ditonton santri liyane. Wis dadi kiai ya supire sing kon ngomong
supire kon ngedek-ngedek nih. Dia kan ngomong dia gayane sepadah tawadu, anu tapi supire sih kok anu lho Mas. Ya ini udah keramat FC ini. Ngunane nate kok ya anu. Ya ini. Tapi apa ada jenenge pakai riya. Senajan wong liya gak ono. Nah, sehubungan kali soal riya. Riya itu efeknya nilai amal itu sendiri jadi tidak bisa tumbuh sampai di akhirat. Getaran dan setrum amal itu mestinya bisa untuk sambungnya hati kepada Allah. Karena arahnya amal itu diharapkan untuk mendapatkan sesuatu dari selain Allah walaupun tidak diomongkan. Dan bahkan tidak ada seorang pun yang tahu. Tapi kerentek hati yang seperti itu sudah menjadi alasan. Itu bisa menjadi penyebab tidak bisa sambungnya hati kepada Allah. Sehingga nilai ibadah yang mestinya untuk usul jadi tidak usul kepada Allah. Umpama oleh ganjaran, itu ganjaran yang kedua. Mulai bijing terus umpama dia kadung arep-arep, wah delok ngamalku pirang-pirang ngaji kowe bendengi, potongane ngene iki yo sampeyan ganjarane akeh banget. Gari-gari sampeyan ngriko diwale wis ngono. Wis lunas. Apa jenenge lagene iki? Lalu dia nak ngamal, ono pancen pengen dihormati wong, lalu dihormati kaya ngono. Kowe mulang ben santri-santrimu tunduk tawaduk karo kowe, lalu wis tawaduki. Lha yo wis. Jadi cukup ta. Karepmu keturutan, kurang apa? Aku itu pengiran paling top. Nek soal karepmu tak turuti, lha tak turuti kok njaluk nang iki. Jadi Rasul sinten-sinten sing ngamal ra teman-teman kula pendelo kok ngamalmu kan aku to kan kowe, nyatane kan kowe kok. Ki wis tak weno kowe pisan kok iki njaluk aku piye. Mula bapak dunia teman-teman dan riwayataken napa hadis an Ali bin Abi Thalib saking Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ana sak temene kelakuan itu kala dawuh sapa ana sak temene Ali bin Abi Thalib iku kala dawuh sapa Ali bin Abi Thalib innallaha ta'ala yaqulu lil fuqara yaumal qiyamah yang penting lil fuqara intine wong sing mulya lah wong sing fuqara niku nek fuqara ya bener fuqara niku maksude wong ahli-ahli tasawuf sing rumata zuhud mata khusyuk niku lek namun teng pundi-pundi gampang dihormati wong ta. Dan utawa ya ahli maca kitab, maca Quran, terjemah Quran, pokoke wong alim maksudnya. Wong alim iku ya ngoten padha mbek fuqara. Lha mulai pengajatan tanah Jawa niki yen wong sok khusyuk sajane wujud betu ora patek nganu malah diampirno ahli menawa. Wis diampirno monggo iki anu ya. Anu Mbah, kok pinangan Mbah anu, kusake husnudzone wong Jawa. Utawa ngalim ngoten wong tukang maca kitab, tukang ngaji, pidato. Lah niku nggih dimulyakno. Jadi niku diwaca Qur'an nggih kena, diwaca Fuqara nggih kena. Iku yen kitabe loro sitok muni Fuqara, sitok muni Qur'an. Innallaha ta'ala Allah taala iku yakum dawuh sapa Allah yaumul kiamat ing dalam dina kiamat lil qurra'i kedua ngalim. Ini bae Qur'an. Nomor loro lil fuqara kedhe pira-pira wong fakire ahli tasawuf. Dawuh Allah terus ngendi? Alam takunu yurakhasu lakum fis-syi'ri. Alam takunu ana ta ora ana sira kabeh iku yurakhasu wis dimurahaken. Lakum kedue sira kabeh fis-syi'ri ing dalem regane oleh tuku. Lha kuwi nek ganjaran. Napa kuwi lha kowe tuku ning titik murah. Urgo kabeh sing dituku iku pendengarmu ning radio. Jadi bangsa lek sing tuku kowe malah ora bayar. Lha wis wae.
ngoten. Alam takunu ana ta ora ana sira kabeh kudu badaruna wis digancangi sira kabeh, dicepeti sira kabeh bisa lami kelawan salam. Ya kamu sudah dapat penghormatan. Yang lain-lain enggak disalami, kamu disalami lebih dulu. Alam takun ana ta ora ana sapa sira kutuk dawus disembadani sapa sira lakum kedue ana ta ora ana iku alam takun ana ta ora ana apa kelakuan iku tugda wis disembadani lakum kedue sira kabeh apa al-hawa iju pira-pira kebutuhanmu. Bukankah segala kebutuhanmu sudah dilayani oleh umatmu? Kowe butuh apa-apa umatmu yang kuyong. Sampai kowe mantu wae umatmu durunan. Kowe nyunatno umatmu lah ora umum karo wong-wong, wong lek becak iku paling 5.000 mergo kowe kiyaine 20.000-an. Terus pola to hormate. Mula sangka kuwi la ajr lakum. Terima kasih sil asalan terima kasih liyane. La ajr lakum. Ora ana ganjaran iku mujud lakum kedhe sira kabeh. Mergo apa? Qad istaufaitum. Teman-teman wis njaluk lunas sira kabeh. Njaluk lunas ujurakum ing pira-pira ganjaran sira kabeh ning dunya. Mergo ganjaranmu wis njaluk lunas ning dunya. Angel men dadi wong. Ngoten terusan sambate iki. Kemarin zaman pengen dadi wong. Jadi orang tak pengen ya pandang wis dadi wong. Intine niku sing angel niku mboten kok nglakoni. Sing angel niku kepentingane nafsu sampean ora uman niku sakjane. Mosok ora. Ngoten niku. Lha terus iki lho nyatane dideloki wong lho. Oh, didelok wong. Tapi kudu aja lali ngoten. Intine balik aja lali. Lek samu barang sing obah ontek-tek kliwering dunya kabeh sak isine iki kabeh kuwi kowe ra melu duwe iku kabeh kagungane Allah Subhanahu wa taala. Kuwi tok intine niku. Tapi ngono kuwi ya abot. Ya bolak-balik diuber-uber ya mergo kelangan sembarang kali. Wa qala lan jawab Faqala tahu sapa Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak rawi cerita sapa Wahab bin Munabbih. Cerita anna rajulan ing sak temene wong lanang. Minal ubadi saking pira-pira ahli ibadah. Iku kala tahu sapa rajul li asabihi maring pira-pira kancane rajul. Enek seorang yang ahli ibadah, punya pengikut, punya santri. Suatu saat obat itu berbicara kepada para santrinya. Innama faraqnal amwala wal aulada makhafatat tughyan. Fanakhafu an yakuna qad dakhala alaina fi amrina hadza min at-tughyan akthar mimma dakhala ala ahli al-amwali fi amwalihim. Innama faraqna angin pestine ngedum-ngedum sapa kita. Ngedum-ngedum al-amwala ing pira-pira bondo. Wal aulad lan pira-pira anak buah. Bisa anak buah sing melok tak kembang bule. Terus pokoke maksudnya aku mau sugih, aku mau duwe anak buah. Terus takon wis melok kiai kono ae, melok kiai kono ae. Nek duit wis kono wae nang masjid kono ora usah. Tak pisai alam-alam pira-pira bondo wal aulad lan pira-pira anak. Oleh ngono kuwi maka patat tuwian krana kuwatir dadi wong lacut. Uga wong kuwi lek kaken pengikut, kaken duit akeh, pengikut akeh. Wah, terus dadi raja. Sembarang ngomong ketuntas. Nah, itu gampang lacut.
Fanakofu. Akhire bangsa ngono fanakofu. Moko banjur wedi kuwatir sapa kita, sapa ingsun an yakuna ing yen ta ana apa kelakuan ala iku padha kala temen-temen wis mlebu alaina ing atase kita. Di amrina ing dalam perkara ingsun, perkara kita ada kang iki. Minat tuhyane saking kelacutan nang apa sing ana? Aksaru perkara kang luwih akeh. Mimma tinimbang saking kelacutan liya dahola kang mlebu apa man ala ahli amwali ing atase pira-pira ahli bondo lacut di amwalihim ing dalam pira-pira bandane. Tuhyan mergo apa? Inna ahadan saat temene salah sijine kita iku idalakia terkalane ketemu sapa ahad ahabba moko seneng sapa ahad seneng an yu'azzama iku ahabba seneng sapa ahad seneng an yu'azzama yen to diagungaken sapa ahad oleh diagungaken lima kali dinihi krana pangkat agamane ahad. Maksudnya ngeten lho, enten wong, umume wong sing lacut niku lak wong pangkat, wong duwe pengaruh, anak buah akeh, bandane akeh. Biasane wong niku lacut arogan, terus karepe dhewe diatur ora kena. Wong sugih niku bisane diatur angel. Mergo rumangsa sembarang kali kena ditipu. Tidak perlu sing ngongkon kon bandrol lindas, ndasmu bandrol ana tak tukune pisan ngoten kemeluan nek iki niku. Lah, wong anu ning ngoten. Wong pangkat, wong kuwasa ngoten. Wong rumangsa duwe pengaruh, duwe bala ngoten. Lah, pemeneh trimo kowe. Wong presiden tak dukno iso balaku akeh. Arogan saged. Lah ternyata enten sing enek sing ora pejabat ora wong sugih ya ora wong duwe bola ora duwe santri dhek ya ora duwe apa-apa wis jan culculan gak duwe apa-apa tapi arogan iku ya iya nih mulane iki gawe aku biyen ngoten istilahnya gawe sanjenengan wau gurune rajulan minang obat niku ngandani santrine. Aku biyen ku bondo ku tak pisah sak dum-dumno, anak buah santri tak culculno. Alasanku mergo aku kuwatir dadi wong lacut. Wong lacut iki diatur angel iki, gak dibatasi kanggo undang-undang gak kena niku jenenge wong lacut. Wong gena-gena undang-undang muni ngene tapi ndek gak gelem manut undang-undang niku lah wong lacut niku. Gak kena dibatasi. Lah bangsa tak pikir-pikir ternyata justru nalika aku wis ora duwe bola, nalika aku wis ora duwe bondo, kuwi aku iso lacut. Ngungkuli lacute wong sing duwe bondo. Justru ku malah nuwati winek. Nggih ta? Lek kiai ketok santrine akeh terus santrine dihormati pantes nggih. Nek nek kiai ra duwe santri tapi wong metu karo mae. Itu malah biasanya luwih anu neh. Kemuliaane luwih nemen, dan itu biasanya lacute iki luwih nemen. Jare saya iki lho nggih. Sing diceritakno Wahab bin Munabbih. Jadi akhirnya aku khawatir nek sampai di dalam posisi kezuhudan ini ternyata ada tuhian-tuhian yang lebih banyak lagi masuk di dalam hati kita. Masuknya langsung ke hati. Bukan ke sikap lahir. Sikap lahir semakin sederhana. Sikap lahir omahe semakin tiget, semakin sesek, turune ning galak. Mangane semakin riado, ben ketok luwih ampuh. Nah, tapi ngomong sak ngomong dituruti wong. Akhirnya sampai pejabat, artis, apa butuh ndeke paranormal terkenal. Akhirnya jalur apa-apa keturutan. Jadi gue akhirnya gampang ngelewar kok. Akhirnya ngelewar dari tujuan awalnya.
tujuan awalnya ibadah ning Allah ning akhire dadi ngliwati wates oleh riyadhah ben tetep dadi wong karomah. Nah niku jenenge tugian baru yang lebih berbahaya. Dan mergo inna ahadana satu menit salah sijine kita iku idalakia terkalane ketemu sapa ahad ing wong sing wiji-wiji ahad mongko seneng sapa ahad senengan agama ing yen to diagungno sapa ahad lima kali dini lek sing liya-liyane diagungno krana sugihe sing iki dimulyakno krana pangkate sing iki dimulyakno krana dhek dadi pengurus organisasi iki lha sing iki ora dadi organisasi ya ora apa kuwi krana zuhude kuwi malah wong kusungkan. Dari situ dia demen lek dihormati karena spesifik baru yang tidak dimiliki orang lain. Wa in ta'alawan lamun nyuwun sapa njaluk sapa si ahad njaluk hajatan ing suci kebutuhan ahad mongko demen sapa ahad antugdo ing yen to langsung dituruti apa hajat lahu kedue ahad. Lek njaluk apa-apa njan dhek seneng lek njaluk apa-apa dan dituruti. Anu, zaman pengen ndang waras. Nggih, Mbah. Anu ya, masjid kono dibangun. Nggih, Mbah, mungkin kula terke bahan bangunane. Wae nek oleh yo. Zaman nopo kula artis Mbah. Zaman pengen dadi artis terkenal, nggih. Anu ya, golek rekaman. Pokoke separo kasetmu kudu mbok jariano kanggo ning madrasah kono. Nggih, Mbah. Wanekno apa kabeh manut. Dan niku dhek demen sing dadi soal demene niki lho. Lek so posisi ngono niku ora masalah. Kalau itu memang Allah memberikan posisi seperti itu ya enggak masalah sakjane. Tapi terus demen. Demene niki sing kuwatir iku ora demene wong demene panggone ning ati ra nek wong ora. Heh. Ngira demen niku lho. Lha nek anak kan kenape ana wong lara kon sedekah, ana artis rekaman kon jariah, ana pejabat arep jago bupati kon nyumbang sekolahan, janji dadi lurah anu ya, bengkokmu pira desa kono lek dadi lurah bengkoke. 12 bau, Mbak. Anu ya seneng bau. Kuwi dijum-jumne rakyate sing larat-larat. Seneng bau sak karepmu lah. Seneng bau mbok udu ya kena. Sing penting seneng bau kudu mbok dum-dumno ning rakyatmu sing sekolah-sekolah kuwi dibiayai kanggo bengkokmu kuwi. Lek gelem ngono kok dadi lurah nggih, Mbah. Dadi tenan. Lho, terus demen. Nah, demene iki lho. Demene lek ana wong roh. Ana wong roh demene. Lima kali pilih krana derajat agamane si ahad. Wa ini starolan namun tuku sapa ahad saya anu siji wiji ahabba moko demen sapa ahad an murakoso yen to dikei rego murah sapa ahad alai ahad oleh digawe murah ora kok mergo wonge ngopo-opo tapi lima kali dilihi krana posisi agamane duduk posisi sugihe duduk posisi pangkate duduk posisi krana pancen napa barange murah didol murah ora murah napa krana posisi bakule sungkan mergo wong iki tokoh agama ngoten babala moko tumeka apa zalika moko dadi tumeka apa zalika mengkono napa fasilitas yang diterima tumeka mulkahum dadi kerajaane si apa yang dadi kerajaane wong sing posisi agama niku ahad limang para kiba moko banjur babala moko tumeka apa zalika mengkono kemuliaan lah ngormati menungso ngormati masyarakat dadi ku tumeka milkahu
milkahum menjadi miliknya nas, miliknya menungso. Akhirnya dia tidak menjadi milik siapa, malah dia menjadi milik masyarakat. Jadi milik masyarakat terus dia Barok riba mongko banjur manggo akan numpak akan sapa si Faruq riba mongko ditumpakaken sapa si Ahad di mauqibin ing dalam rombongan agung minan nasi saking manungsa. Sampai akhirnya dia menjadi gampangane idola masyarakat, sampai dia menjadi orang elit di tengah masyarakat itu, sehingga tidak semua orang bisa masuk ke sana. Fa'idan kemadaan asahlu utawi ngare ereng-ereng gunung dataran wal jabalulan pegunungan itu kodim talaat teman-teman wis kebet apa asahlu wal jabal minan nasi saking menungso. Mergo ndeke manggon ning pucuk gunung, tiba-tiba ndeke krungu kabar pendak dina Ahad apa ndeke nganakno wejangan. Wah, iku mulai kok misor gunung sampai ereng-ereng gunung pucuk gunung kabeh kebek ngenteni wejangane ndeke. Nah niku faqala moko ngucap sapa as-saihu wong sing jalan-jalan ora niat ngaji jane. Jane rono ora niat ngaji, niat rekreasi. Lho, kok rame iki minggu paing iki. Terus dijawab, "Mahada, mau paing napa niku hazan iki rame-rame?" Fakila moko diucapaken lahu kedue Sa'id, "Hadzal malik qad ataka." Hadzal tawiki iku al-maliku raja anyar qad ata teman-teman wis teka sapa malaikat ing sira ngene iki. Saniki raja anyaran iki tokoh baru naik daun iki dugi teng mriki. Ngono. Makala moko banjur ngucap sapa Ahad sing mongko sing dimulyakane, "Eh. Ngombe iku juga iki, Bang. Ngono lek tekone goreng. Ya, Bang. Ya tengah ngono. Makala moko ngucap sapa Ahad ngulami waring ulam pelayan. Ini kita amin. Ini nekakno saka sira ing ingsun kita amin kelawan panganan. Fa'ata moko nekakaken sapa si ulam ing Ahad dibaklin kelawan semangka wa zaitun lan lenga zaitun wa qulubu sajarati lan pira-pira intine pira-pira wit-witan. Maksudnya panganan sing paling larang-larang. Fa'aqbala mongko madhep sapa Ahad iku yaksu sidqahu wa ya'lu aklan anifan. Fa'aqbala mongko madhep sapa Ahad yaksu hale ngepeki mulu-mulu. Yaksu hale ngepeki mulu-mulu sapa Ahad sidqahu ing cangkeme ing napa ketapane Ahad. Sidqon niku rahan bawah niku sidqon. Mangan sampai mulu-mulu wayak ululan mangan sapa si Ahad aklan anifan. Banjur mangan anifan kang blokoh. Padahal asalnya zuhudnya ra karuan. Karena zuhudnya lalu terkenal jadi orang baik, lalu meningkat jadi ini, jadi itu, mandi, dumane mandi, lalu jadi disumpani orang, ditakuti orang, malah nenggok ning dindi dihormati orang sampai nek acara apa-apa kuwabeh menghormati. Nah, di saat itulah dia lalu menjadi kembali seperti awal dulu, berembo karo panganan. Pumpung dihormati oleh jalur reno-reno. Anu le ojo semangko melon lho. Ketika melon, apa melon kok ngene, ganti ae karo pir karo apel. Luar negeri lho. Ya ayo juga itu momen. Ya ada. Faqala mongko ngucap sapa al-maliku raja aina sahibukum. Aina iku ana ing sahibukum utahe kanca sira. Qalu padha ngucap sapa masyarakat sapa nadha iki. Qala mongko ngucap sapa Malik, kaifa
kaifa kaya apa iku antasira kala dawuh sapa ahad kanas nggih kaya sing diomongane wong-wong niku wa fi hadisin akhar dalam hadis ya fi khairi kelawan bagus faqala maliku ma inda hadza min khairin faqala mongko ngucap sapa al maliku lho kliru adon Wakila lalu ada malik kot ada malaku kot ataka. Berani kenapa? Salah. Saik ini ku malaikat. Berani ke? Berani. Jadi ternyata piyambak sudah wong terkenal, intine ngoten lho. Dadi wong terkenal, pengaruh itu wonten gunung sampai ngare wong terkenal. Suatu ketika ada saeh malaikat sing plesir. Mahaza faqila lahu. Iki apa? Faqila lahu hadzal malak qad ataka. Hadza utawi itu al malaku malaikat. Apakah teman-teman teko sapa malaikat kae sira faqala lil gulam terus dia ngomong ning gone wong layane niku wau aku kesuguhana panganan enak-enake mangan ngoten faqala mongko ngucap sapa malaikat aina sahibukum endi kancamu endi ya Kalau padha ngucap sapa wong hadza niki kala ngucap sapa malak kaifa anta kaifa kaya apa anta utahe sira kala ngucap sapa si malak wis kan nasi kaya wong-wong niku wa fi hadisin akhara dalam hadis jone boten kanas iki khairin saya mawon faqala maka ngucap sapa al malaku malaikat ma inda hadza min khairin ma inda hadza ora ana iku inda hadza ana sanding wong iki sing mulya ngene iki ora ana iku min khairin saking kebagusan wong ngene iki ra duwe apik blas mergo apike wis dijoli kemuliaan ngoten lho nabi wis dijoli kemuliaan sing saiki ditampa pelayanan swarga wis dibresno ning akhirat pansara mongko mengo nggih mongko mengo sapa malaikat malak anhu saking si sinten anhu saking si rajul saking ahad sing wis dadi wong mulya niku wae akhirnya malaikat itu mengo. Lah wong anyar saek niki wau kan ketinggalan berita nek wong mulya aku kok gak ro ngoten lho jawane niku. Terus ora nek malaikate mengo ngoten niku ya terus alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi sarrafaka anni wa anta li zammun. Alhamdulillah sekabehane puji kulillah kagungane Allah. Alladzi zat sarrafa kang wis ngengokaken sapa ladika ing sira ane saking ingsun wa anta halata sira linu duwe ingsun iku zamun wong sing kawadha dadi malaikat siji sing tukang plesir kok sampai gak krungu kabar ngoten lho lek enek kiai apik ngono padahal biasanya malaikat saik niku lek enek kiai apik gampang ngeruh lha iki enek wong apik kok aku gak ero lah malaikat sijine muni iki ora apik kok iki wong elek banget dong, keapian wis dadi kemuliaan. Aku kan koyo ngene ya alhamdulillah gak sida tak hormati lek ngono. Nah niku sing medeni ngoten niku, ngoten lho. Dadi Syekh sinten? Wahab bin Munabih niku aku paling wedi malah lek tiba sing ngono kuwi dadi raja anyaran. Raja anyaran. Nggih, mugi-mugi kula panjenengan diparingi manah yang selamat di akhirat. Monggo kita tutupkan itu sarangan Al-Fatihah.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ورضي الله تبارك عن صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم توفق إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Assalamualaikum